ngene iki lho Lur. Wong tani jaman now iki. Nandur telo barang yo dikek vitamin. Dikum dhisik ngene. Dikum rabuk karo vitamin. Iki petani jaman now iki. Nggangge merangsang pertumbuhan. Bintang cepet. Semen. Jadi kayak rabuk dhisik. Karo vitamin C. Vitamin C ini barang. Nggih merangsang pertumbuhan. Soalnya wine wis tuwek-tuwek. Golek wine sing nom deneng, larang wine telo. Nanti kondisi ngene karo ngenteni untuk jarak 1 menit agak ditandur wis ngene.